swarga Prabu Tremboko ingkang mijil pawestri wewangi Sang Dyah Ayu Dewi Arimbi solah selagane tuwin solah bawane benten kelawan saban mila adamel kagiat jroning galih ingkang raka Sang Prabu Arimba dupi nglongok madyaning Taman Sari ngawuningani dhateng solah bawane ingkang rai Sang Dewi Arimbi mila sigra mlebet jroning taman lelenggahan madyaning taman kumejoting galih hanjelo penggalih Sang Dewi Arimbi mula ingkang raka Sang Prabu Arimba dadya pungun-pungun pasuryan Sang Dewi Arimbi nadyan lina-linali hanggung hangalila nadyan linipur Sang Saya Branta sayekti hanggung sumempet aning telenging kalbu ing batos sampun anggraita kawanguran dhateng ingkang raka ya kadenangan kula sigra mabukuh Susilastawa anyandak koncane ingkang raka ginandheng astane Sang Prabu Arimba ing cipta Sang Prabu Arimba wis nggraita bilih wonten ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih Sang Dewi Arimbi mila lolon lan denajab sapejagong ingkang rayi dadya mangkono sesaking raos Sang Dewi Arimbi ingkang dereng kawedharing lesan Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Panca bayu isikan magolengan lima ladala bojleng iblis laknat padha jig-jigan ora mengko to adikku adikku wong ayu adikku wong jelonet adikku wong moblong Arimbi Dene Arimbi ning apa wis pirang-pirang dina iki tawang tangis ngrungkepi pepadaning pun Kakang. Yen pancen kowe duweni panjaluk muradiyake kowe kandha karo pun Kakang ning aja ming meneng wae kaya ngono. Yen kowe duweni panjaluk kepengin tak yasake negara apa kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng gage kowe omong ning aja gegarit. Jejuwing rasaning pun Kakang. Kowe karo aku wis tininggal wong tuwa wis ndhisiki sowan ana ngersaning Gusti Kang Maha Nasa Anggeduga kudu ngayomi marang adi-adiku kabeh ning nyatane tekan dina iki kowe ora gelem kandha karo pun Kakang Yayi wong ayu gage matura kowe Batobat Kakang Arimba ana apa Arimbi yektine babakan kamukten siji wae aku ora kurang nyatani samubarange wis kecukupan ning pringgondani nanging siji dadi ganjel ning jroning kulunge atiku ya Kakang. Ganjel bab ora arik bab kepiye. Aku ki wis dewasa. Aku wis jungkap gedhe wis jungkap umur wis jamak lumrahe lamun aku ki seneng sawijining priya jalaran. Wis ginarasake dening Gusti Kang Maha Nasa lamun pawestri kudu seneng karo wong priya semono uga wong priya kudu duwe rasa tresna tumraping wong wadon. Yo bener. Yen ngono cetha lamun kowe kepengin dhaup silaning akrama muradiyake kowe kandha kowe kepengin dhaup karo sapa wong ayu apa kowe kepengin dhaup karo ratu apa pancen pandhita apa wong lumrah wae kawula cilik negaring pringgondani tak lamarke tak gedhekake tak sembadani kowe Arimbi dudu
dudu Kakang, dudu. Nadyan aku tunggap apa raseksi kaya mangene satemene aku kuwi derajating luhur, derajating para nalendra aku tedak turuning Prabu Trembuk kowe ing pringgondani murat jeneng mbok lamun pilihanku iki ora sebaene. Yo. Kakang nalika semono kuwi aku ngimpi yo Kakang. Kowe ngimpi apa? Wancine ndara dasih. Jaran bareng aku melekake mripan barengi babiar bangun rahina. Nggonku ngimpi ora liya kejaba amung diladeni sawijining priya ing wujud satra gagah pideksa gudheng kok simbar jojo ngakune jenenge Raden Bratasena Kakang. Piye? Ngakune jenenge Raden Bratasena. Raden Bratasena. Iya Kakang. Arimbi apa? Miturut gothek sing tak tampa lamun Raden Bratasena kuwi tedhak turuning Prabu Pandhu kamangka sing nyedani bapakku lan bapakmu kuwi Prabu Pandhu bapakne Bratasena. Aja milih Bratasena, milih Ratu Lima cacahe rentuk wayuh kabeh. Mengko bakal sembadani waton aja milih Bratasena. Jalaran kowe kelakon dhaup karo Bratasena wurung ora wurung bakal ngidak-idak jenenge wong tuwa. Kaya ngapa pasiksan iki dialami dening Kanjeng Rama Trembuka ning kahanan langgeng kono kalamun nyumurupi anake teka malah gegandengan karo anake mungsuh. Tobat Kakang. Siji mesti loro jodoh telu tibaning wayu iki dudu menungsa matrapake nek Gusti Kang Muwun rasa ngluntukake. Tresna kuwi mrentasa ku atiku sing suci lho Kakang ora kena ditrenggalangi, ora kena diperintah sarta ora kena dipepalangi. Tresna kuwi mrentasa ku atiku sing suci lho Kakang. Yo ning aku njaluk karo kowe. Supeten tekan semene wae puntesen rasa katresnamu karo Bratasena. Merga wurung ora wurung kowe wong wadon. Aku aja mbebutek banyu bening kahanan negara ing Pringgondani. Aku lagi ngimpi-impi, aku lagi ngitung dina besok kapan aku iso males hukum lara wirang sedaning Prabu Trembuka. Lah kok malah kowe deku-deku ngaosi pepadane si Bratasena tukul rasa tresna. Arimbi yen kowe gugu karo pun Kakang jarene aku gantine wong tuwa. Ayo supeten tresnamu tekan semene wae mengko mundhak dicacat dening jagat. Dipepoyok sakpadha lamun Pringgondani nungkul nang ngarepaning para Pandhawa. Tobat Kakang. Lamun aku ora kelakon dhaup karo Raden Bratasena Kakang, talilake patiku Kakang, talilake patiku. Aku tulung ana ya Kakang, golekana Raden Bratasena ya Kakang. Yen Kakang ora gelem golekake Raden Bratasena Kakang, kepelalah aku pedhot tanpa seduluran karo kowe ora apa-apa. Waton aku iso lunga. Aku iso goleki marang Raden Bratasena ngendi papan dunya arep tak suwitani. Ngendi papan dununge aku arep goleki gegantile atiku Kakang. Kinarep slamet yo Kakang. Oh, latala. Latala bener kandhane wong tuwa tresna kuwi abot sanggane. Luweh-luweh wong wedok nek wis kepandhuk beda ring asmara kuwi luwih gawat timbang wong lanang. Ya pusi wae ora kena ning endi papan mesti diujit. Wah, marake pusing. Lakon kaya ngene iki. Arimbi. Kowe aja salah tampa ora-uranipun Kakang ora nayugyani kowe bakal dhaup karo Bratasena. Ning kekarepanipun Kakang mung bakal munggahke derajatmu. Aja nganti sinebut Raden Bratasena kuwi satriya sing wedi getih, wedi mati. Merga boyong putri tanpa bedah negara tenguk-tenguk nemu kethuk. Arimbi, ayo bali karo pun Kakang tak gandeng tangan loro isih jembar kalangane. Yen ora manut karo aku arep manut karo sapa kowe Arimbi? Tobat Raden Bratasena. Dateng pun
pundi papan panggenan kula kok badhe nglepataken saking paningal pandeleng kula kok mboten saged gagap gugup satemah manah kula tansah katon lelewa raos paduka mboten graita saged gagapi wujuding Dewi Arimbi tansah gandrung-gandrung kula sumerep wujuding watuting jenggelek kula sawang kados dene Raden Bratasena nembe lelenggahan batobat kula sumerep wujuding kayu ingkang ageng-ageng menika kados dina Raden Bratasena lagi jumeneng biya tobat kabondo rasa gedhe rasa tresna karo Raden Bratasena trimo aku ngendhat kalimurtu yen aku ora iso kelakon dawuh karo Raden Bratasena biya Raden sumpah prastiyaning Arimbi menawi kula mboten saged dawuh kalau paduka Raden Bratasena teng pundi papan kula badhe upadi nadyan kula wujuding wanita raseksa kados mekaten sing kepanjangan rikma rendet jarik boten napa-napa badhe kula upadi teng pundi papan batobat Raden Bratasena
Langning kalanggana glara panda moncar tinanar kekenang surem sorote tan padang kasurlan pacaring purname gegono Ilahi, awi gena mastu purnomo sidhem. Awi gena mastu silat pring wang jagat karana sirang tondo kawi sisaning bisana. Sono sinawung langen pilapa estu maksi wis tanggung lampahi budya. Jinantur tutur katulung Tulo telat berkelapting paradya winursita upama paraming niskara karanagya tumiying jaman purwa. Winisuda traingkang dinama Dama Winardi tameng lalata mangkya tekap wasananing bubita. Tanun rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggugung sang murweng kota. Sebiar dumadining wayang purwa. Minangka gancaring lelakon tinengeran Surya sang kala tumenga ing akasa sampurna panembahe. Ingkang mengurdi mugi-mugi kalisa sak mangke jalma sak praja samya manunggal cipta rasa karsa satemah kinayu mansih nugrahaning Gusti kang Maha Siji. Senaretan sesanti sura sudira jayan ingkang rat lebur dening olah dharma ing pangastuti. Henung heneng sesanti nirgumalaning rat pramudita sinapuing kaheningan. Kula marbukaraning kandha kinupit langening budaya luhur. Mrih dadya tepa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman. Amurwani kandha sinangkletan panglingga murda mring Hyang Agung. Sesanti rahayu sagung dumadi. Sayekti dunung donga surasa kadhapuk paraga. Dadya carita hambudidaya luhuring susila. Gesange jalma ing jaman purwa ala becik jalerestri mudha werda wis sinakuping caing carita. Ingkang prayata tinulat ingkang ala haya katenta kaya jalma hangila kaca. Puruing diri rasa rumangsa ngrumangsani yaiku sejatine nonton ringgit purwa. Kelir ginelar ibarat jagat binabar, layar ginulung tondo kukuting lelakon. Sinangga Ibu Pertiwi pinayungan Bapa Akasa pinajaran blincong minangka Suryani idalang kang hagesangi. Gedhog keperak getering cipta rasa budi lan karsa. Dene wayang lan wewayangan nenggih ujug dumadining lair mewah batin. Patet 6 songo mewah manyura minangka tandha tengara para madya kalawan wasana yaiku cakra manggilinganing kudrat miwiti nengahi mewah mungkasi
sayekti sagung tumitah datan kawasa hangun cadi sawiji-wiji wis pinasti kodrate sowang-sowang. Datan milih papan lan wanci ya iku lair dumadi mewasirna. Hanenggih negari pundi utawa kangge wadi Dasawarma. Eka sawiji adilinuwih dasa sepuluh purwa marang wiwitan. Nadyan kathah titahing Jawata ingkang sinangga ing Pratiwi kinapit samudra racak samya anggona raras. Lah to mangke perwanangkaning kandha ana sawening bangsa sinebut darah kuru. Ingkang araton negari Ngastina ya ing Gajahhoya, ya ing Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Mila winastan negari Hastina ingkang kinarya pepenget Nalindra wiwitan ing jejuluk Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa. Gajahhoya Liman Benawi karo duke nguni dadya kedatoning Dwi Pangga Kuru Janggala hingga makih tasih dados sasananing darah Kuru. Hangupaya negari satus datan antuk kalih sewutan jangkep sedasa. Karana wis kasusur praja ing Astina pranyata negari ingkang ageng tur inggih agung. Dasare ayom tur inggih ayem. Sinebat negari ingkang ageng dasar jembar tebane tur ta gedhe ulu pametune pinter kawulane lumintu panguripane. Dagang anglur slurtan ana pedote labet tebih sang sayaning dedalan. Among tani antut yang telaten nyolah pasiten teman bumi cengkar dadi subur lemah gerasak dadi mawur pari walwijo karang kitri samya hambik woe nganti kaya manglung-manglunga wit-witane. Raja kaya pitik iwe naglaring pangunan datan pocinancangan lamun wanci serap surya sami mulih marang kandange dhewe-dhewe. Mesa bendalu gumareng sabawaning sarasean bapa babamong tani samya liru kawruh ijol panu babakan toto ragiting tetanen. Teman sing bodho dadi pinter sing buta antuk uwuh sing cingkrang melu rumagang sing putung banjur sinambung. Tutur tinular nalar cinatur mahanali lestari genya makarti widodo genya makaryo. Malah dumugi mangsa asile mati tikel mring praja ing Ngastina bisa nyembuh reja raharjaning praja. Datan kantun cagak tuaing tetanen yaiku Rakaya Rekayasa lan Rekadaya. Utak-atik lan igo pertikel tansah denudi temah mrih ngrembaka temah uwuh tekaning pangupa jiwa ming sak praja ing Ngastina. Nyoto lamun pantes praja Ngastina sinebat negari ingkang agung sabab negari ingkang jero tancepe jejeg adeke gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse tur padoh puncarane. Mila winastan jero kantepe ketitik praja Ngastina wis sahaya gandar beni negarane sarta hangrungkupi utah gedhiye. Nalindra Nayaka miyang kawulane samya mapan lungguhe dhewe-dhewe. Wewenang datan tumanja sewenang-wenang dene kewajiban tumindak ajeg ora pilih wanci. Dasare sang Nalindra menang bebaning praja anggung sinyudan para kawula dasih kaswasih karana pusaraning adil Syang Ratri tansah hambudi daya raharjaning kawula miyang tentreming negari. Manunggaling kawula kelawan Gusti ibarat curiga manjing warangka loro-loroning atunggal kaya godhong suruh lumah kelawan kurbe. Yen dinulu seje rupane yen ginigit tunggal rasane. Yaiku sejatine kawula kelawan Gusti praja Ngastina. Winastan jejeg adege saking gesanging praja ing Ngastina sahari ratri pinuntun ing paugeran miyang tata cara kang tinamtu. Nalindra miyang kawula padha-padha netepi jejeging hukum lan ganjar ing sedaya wis natrap dening pranatan dasar kang minangka bapa babuning adil miyang bebener. Gedhe obore madhang jagate dhuwur kukuse tur padoh marang kuncarane lirik mangkono. Labet aruming bangsa lan negara wis kasusra dumugi liyan manca negari.
aruming bangsa ing Astina labet hanggung gegulang kerukunan kelawan bangsa manca suka sambet memitran aliru buta agung nanging tetep nindakaken jejeg ing adil miyang bebener lire dayak menanging sesami kawimbuhan bangsa ing Astina iku suka pitulungan mring panandhanging bangsa manca pramila sangsaya miwah kajen kinaringan sesamining praja mila datan nemu kalamun kawula sak negara rumasayem winastan ayem ketitik wong sak praja tanpa bedak-bedake saka ngendi asal usule sapa kang dadi leluhure apa kang dadi kapercayane kabeh padha guyub rukun gotong royong lulubis kuntul baris sengkut genyo nyambut gawe hambangun praja kang sarta ora lali nggula wentah kulawarga lan pribadine dhewe-dhewe kawula ing Astina ados saka cecokrahan babagan kapercayan awit kabeh wis padha mangerteni yen to kapercayan mono dudu sedyaning urip nanging dapur kanggo suwita marang kang murbeng dumadi kapercayan kanggo manungsa dudu manungsa kanggo kapercayan mula datanemu kalamun praja ing Astina katingal ayem tentrem labet hardaning wong sak praja datan pilih papan lan wanci lanang wadon gedhe cilik tuwa nom padha waras awake sengkut panguripane kecukupan sandang pangan lan papane winastan ayem sagung nayaka kang hampek wicaksana berbudi bawa leksana kang sarta tansah netepi jejeging adil miyang bebener berbudi lire paring dana rasa miyang dana tirta dana tirta paring boga wong kaluwen paring sandang wong kawedan tan kanane Sang Sri Nalindra paring dana rasa marang para kawula kang nandhang kacintrangan para nayaka tansah sengkut lan temen kenya ngrigenake saengga sedaya peparing tertentu ora kandhek ing dalan teman tinampa tinumuju kanthi wutuh dene dana rasa maloyaken sesakit akarya suka kang nandhang prihatin nek sedaya wau rinuhung linambaran penggalih ingkang lila legawa lair terus ing batin bebasan rame ing gawe sepi ing pamrih bawa leksana tegese netepi ing pangandika dasar jujur lan prasaja datanate ngoncati janji mila datan nememuk kalamun kawula rumasayem tentrem labet pinayungan wibawaning Nalindra tuwin para nayaka lah sinten ta wau ingkang asta pusaran ngadil praja ing Astina wenang kina capna mapanusana wilahane dhewe-dhewe yen kethek pragosa buta raseksa pendhita peparap dewa wisik Nalindra wenang jejuluk sinten to dosa namanira dosa 10 nama wis mestani Nalindra ing Astina jejuluk Sang Maha Prabu Dastarata ya Sang Prabu Dastra Negara ya Sang Prabu Dasta Rastra mila jejuluk Prabu Dastarata karo tedhak turuning Begawan Wiyasa Dastra Negara karana minangka dadya wakiling Nalindra jejuluk Dasta Rastra eman lan puji wanggate cacat puta mila datan mukal kalamun Sang Lata gampang gampil king pangaribawa apus krama dening ambeking para wadul nanging nadyan mekaten tansah gadhahi watak welas lan asih bebasan Nalindra murub bon-bonane reksaka gigire datan kena pinidak pewayangane Nalindra guna ing aguna tan ngendak gunaning jalma luhur datan ngungkul-ungkuli handap datan kasuraning sesami yen to kinunga wiyaring jajahan luhing kaprabon sadalu mangkitan ana pedote pinunggel kang hawi carita nuju hari Respati Sang Prabu Dastarata miyosiniwaka madyaning pendapi lenggah dampar kang pinalipit ing kencana pinatik sesotya mawerna lelemek babut pramudani sinebaran sari sari kungas kinodolisa jebat kasturi den ayam sang yaning para biyada manggung ketanggung Jaka paloro-loro ing sami ngampil upacaraning keprabon